Wis tunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning mangsa, tulis waris bagja diri, ketulis kegawang janji. Mimien iko minangkane sing ditembangi, aja lali selawase kanggo ayahe Silpi sing duwe mobil kecap balap, ngaturaken matur kesuwun. Mimien iko sing duwe banyu ireng dewe. Ngaturaken matur kesuwun maning mamaku Haji Karyono, mamaku terusan kanggo mama lurahe Kedik, ayahe Silpi. Mimien iko sing duwe banyu ireng dewek, aja lali Mas Kartopolo. Kuburan tua nyatane ana sing nunggu bangsaning sato, bener-bener setia najan satoan nunggu ning majikan, najan majikane ing sedroning pakuburan. Aja duweni kuwatir, aja melah. Kanggo apa itu mama kunci, mimi kunci Kedik, mamaku sing ditembangi. Tujuan aku tekam mrene arep gawe mulia lawan majikan lan bakal ngupai pangan kanggo sira. Lutung kedoyanane buah-buahan kok tak pahit kates gedang lan sebangsa buah-buahan. Pedul kedoyanane palawija mengko tak pahit pangan jagung, kacang lan liyan-liyan termasuk macan. Betik mati belanak mungking beluran, becik sing hati-hati Mas Kartopolo akehana wong seduluran. Kedoyanane daging mengko tak pahit daging-dagingannya. Tapi kok yen tujuan aku sukses bakal bangkitaken arwah kang sejroning kuburan tua. Majikanmu bakal tak mulyakaken, majikanmu bakal tak senengaken. Sira kudu manut nurut apa sing dadi perintah aku Sang Hyang Kempur. Kanggo papa Yusra Kedik, mama kunci, mimi kunci, mimi neko sing duwe banyu ireng.
sang murbaning jagat kang bisa bantu sing dadi kesulitan aku sang yang gempol ilah arwah kang ning sejeroning kuburan tua. Mudah-mudahan apa sing dadi petunjuk pegeling saking sang murbaning jagat bisa nyata. Kaya-kaya aku ketimbang ketinggal pepunden kan di pertula lebih becik mati babar bisa. Dewa jagat betara godhong juara kanggo jamu kenang campur melati mamaku wong sabar awake lemu ora tek sangka ning sedurunge nyatane Andi Pertula bisa kerampas marang wong Cirebon lantaran perang aku kalah. Pepundenku Andi Pertula sekin manggon aning Cirebon priwen cara lan tujuannya supaya apa sing dipikarep marang aku sang yang kempol bisa terwujud lawan cara bangkitakan arwah kin siji ning jalan mamae jaka mimin ini kanggo ayah Silvia kedik mimian niko mama dene mikoy kedik ajalani mamaku Haji Karyono sing hormati Surodiro Jayaningrat lebur dening pangastuti sang arwah ning kuburan tua bangkit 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 kuburan tua isining arwah telung jumlah setan kuntilanak ya menurut wisik saking murbaning jagat setan kang teluk kudu ditancepi lawan Pakumas tepat ning ubun-ubune supaya rubah wujud ngedadian jalma luwih. Pakumas tunancap aning ubun-ubun bangsa arwah kang kentayangan rubah wujudmu ya supaya ngobrol enak dodo kasing pajak aku perlu ngandika kelawan sirawung teluk mireh awakmu mireh
Di bisa ngucap tambah lawas tambah kelingan. Gantung telagan ngawang-awang ugane sing kari nyawang mandana pakang lakoni mamae jaga mimi nini dungu mimi niko sing duwe banyu irak sareng mamaku Haji Karyono ekdi mamaku terusan dewek mama kunci mimi kunci ekdi eman wong seduluran ora bakal lali bae selawase kanggo mama dene miko ekdi wong duku kerupuk sing duwe jangkar ning sapa sunitip diri Mas Kartopolo ekdik aja lali. Aja mantek kanggo kaget senalika sira dadi arwah gentayangan sekian sira rubah wujud dadi jalma luwih memang kuwen sing dipikarep marang aku nerima sira setelah kedadian jalma luwih coba bisa beli sira ngomong Sun rima manusia kelawan kemampuan kang den miliki marang awakmu sehingga bisa rubah ning wujud isun wong telu sanalika mau arwah kang gentayangan saiki pada kelawan sampeyan sing sebenarnya sapa sampeyan manusia. Aku sang yang gempol saking gunung gundul lagi perlu lawan tenagamu wong telu aku lagi duweni cita-cita lagi duweni tujuan hanya sira wong telu sing bisa bebantu ning kesulitan aku sang yang gempol. Sang yang gempol Ya saking gunung gundul bener ana ning pamriye ana ning tujuane awakmu teka ning kuburan tua ya. Mamae Yusra minang kane panitia kanggo Aba Ito ekdik Aba Ito Mamae Jaka mimini ekdik ayahe Sirpi mimi niko ekdik Mas Kartopolo ekdik kang waratama sing duwe TB abadi mamae aris kae keding
Apa keperluan sampeyan? Iki pengen ketunggon seneng ana ning alam dunya, sehingga ne sampeyan ngarubah wujude kita wong telu dadi jalma linuwi, kamber kongkon molah kelawan sampeyan. Tutukuan tujuanku pusakaku kendi pertula ana ning gedung Pajimatan Cirebon. Priwen cara supaya pusaka mau kembali ning asal, balik ning sing duweni, termasuk aku sang yang kempol. Kuwi tujuan utamaku. Jangsi tengah ngomong priwen siap beli Tentang pusaka, sampeyan butuh ning tenagane kita wong telu. bener. Sampai-sampai nganti kepatiwasan karena pusaka sing dadi keagungan sampeyan iki ora nana ning genggaman tangan sampeyan. Menurut saking wisik murbaning jagat, aku kudu bangkitakan arwah saking kuburan tua. Kuwen sing bakal bisa bela bantu ning tujuanku. Mangkonon Ya, karena sampeyan wis bisa ngerubah wujud ning kita wong telu, berarti sampeyan ya bagus teni kita wong telu. bener. Wong becik pasti ketitik, wong bener pasti keteng resapan ora pasti ngunduh. Ning sapa suniti paken diri, ning sapa nang sangaken raga badan siji, gawe pisan susani ngati. Apakah wis dipikiraken ing segala-galane Pak Gustin? Sebab yen bae manusia duweni tujuan sampai wani bangkitaken arwah gentayangan, wis mesti ana sing dadi resikone Pak Gustin. Wis tak hitung untung lan rugine, wis tak ukur apa sing bakal terjadi. Aku siap melaksanakan. Apa arane pusakaning sampeyan Pak Gustin? Pusaka kendi pertulan Kegawaning sapa lan ning ngendi anane? sing rampas senalika aku perang Sunan Gunung Jati saking manggon aning gedung Silaradenok Cirebon. Lantas apa sing kudu diperbuat ning kita wong telu Pak Gustin? Sira kudu bertindak boyong pusaka kendi pertula saking gedung Pajimatan Cirebon, serahkan marang aku. Takdir pri bisa dipungkir, kadang pri bisa dipungpan. Tulis waris bagja diri, kawitan sing gawe lantaran pasti bakal kewalesan.